Ya, pada metu kabeh status e. Kira ngomong 19 kurang 12 ya. Padha ae rasane. Ngenes sih. Tahun baru ora metu. Ngeluh. Saya tak telepon konsolku jadi. Halo Ban. Halo Hir, apa? Ayo metu. Aduh, aku kan dijak bapak aku yang Tegalan nih piye iki Hir. Yo wes no. Ora sida, ya wis ngono. Oke. Ya oke, ya wis, ya. Ban ra iso. Oke sayang, saya tak selain saya. Mah. Dah, rasa gitu. Sopo iki? Halo, Halo Her. Kowe nang ndi? aku nang omah. Ayo metu. Aduh. Aku kadung semain karo pacarku. Wes. Ya, sorry ya, Bro. Sorry. Oke. Ya, oke. Ya, sarapan. Ki stok gas jali. Kuat. Sarapan. Kowe nasi kali. Sopo? Halo, Buat. Halo Hir, Kowe nang ndi? aku nang omah iki. Ayo metu. Alah, Soalnya wedhus. aku kan nang omah makan wedhus. Walah, ya wes. Yo, sepurane. Oke. Yo. Musuh tahun baru pacarnya ganti wedhus. Lu. Sore. Ya, ayo metu. Iya, metu saiki. Iya. Oke, nunggu sik. Oke, sip. Wih, enak kopi. Ngombe sik. Ya, mantep. هلا اجا الزعيم العظيم على دين الشعب يقول Oke, siap. Wis siap. Ayo udah. Pengen tak nih kopi sik. Ayo, udah. Siap. Siap ya. Ayo. Lan. Nyandi. Lah, jalan metu. Ayo, metune nang kene ae. Kadair. Kumadinya wela, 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 kumadinya wela. Kumadinya wela, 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 kumadinya wela. Kumadinya wela, kumadinya wela, kumadinya wela, kumadinya wela.